Ayo, saya logika terbuka mawon, Mas. Kapan pertama kali Banten jogo gereja? Niku zamane Gus Dur jadi presiden. Yang perintah adalah Gus Dur. Lah kula kalih Gus Dur manut, sore napa Gus Dur niku wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tasakuran rantau Korea jelang satu abad Nahdlatul Ulama, sekaligus pelantikan pengurus ranting GP Ansor Sambi Boyong, Sambi opo gasmu nutupi yo, Sambi Robyong, Kecamatan Sumber Jengkol, Gempol, Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Makan jagung minumnya susu. Hai orang Tulungagung, I love you. Atas izin Allah, malam hari ini kita semuanya dipertemukan di satu tempat yang menurut informasi dari hadis yang saya baca, tempat-tempat seperti inilah yang dimaksud dengan taman surga. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Ketika engkau melintasi taman surga, singgahlah. Kemudian para sahabat bertanya kepada Nabi, "Nabi, kita masih hidup, kita masih ada di dunia, adakah taman surga yang ada di dunia?" Wa ma hiya khilaqud dzikri ya Rasul, wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah. Apa yang dimaksud dengan taman surga di dunia ya Rasulullah? Jawaban Nabi Muhammad adalah khilaqud dzikri wa majalisul ilmi. Yang dimaksud dengan taman surga adalah majelis dzikir dan majelis ilmu. Bedanya besok kalau Anda lihat kiai, lihat nabi, lihat ulama di surga, nggak ada yang wirawiri moto di depan kiai. HP ini cross yang gaya. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mau cerita betapa bangganya saya jadi orang Indonesia. Saya kemarin sempat meninggalkan Indonesia 20 hari. Tanggal 30 November saya umroh Makkah Madinah. Tanggal 5 Desember saya terbang ke Amsterdam, Belanda. Tanggal 10 saya terbang ke Perancis. Tanggal 14 saya terbang ke Doha, Qatar. Puncaknya tanggal 18 saya menyaksikan final Piala Dunia. Walaupun jagoan saya kalah, Brazil. Saya bukan mau cerita itunya Bapak Ibu. Yang saya ceritakan adalah kenapa saya bangga jadi orang Indonesia. Walaupun tentunya banyak hal yang harus kita perbaiki. Saya lebaran kemarin juga pas umroh akhir Ramadan di Mekah. Saya menyengajakan diri seperti apa suasana malam takbiran di kota Mekah. Ternyata mahal-mahal saya bayar umroh akhir Ramadan, Pengen tahu suasana kota Mekah di saat malam takbiran. Ternyata yang saya bayangkan tidak seindah faktanya. Tidak ada satu masjid dan musola pun yang melantunkan takbiran seperti di Tulung Agung. Coba Anda bayangkan kalau di Tulung Agung malam takbiran, Pak. Masya Allah, festival takbir. Ngalor ngidul, anak-anak Ansor nguripke mercon. Dor. Mosok Banser kaget. Kowe minggir aja, mbok wedange lho, kowe minggir. Di absen, degan, tisu, buah, meneh, air mineral, Pokari, sendiri apa? Gentong. Sing gawa baki jenenge Wiyono. Lah kopi sakmene tak ombe lak mencret. Ya cangkeme iki apa cangkeme sapi. Kayaknya sepanjang sejarah saya ngaji baru di sini kopinya paling besar. Begitu saya ngelirik ke sana, wajar besar. Di sana ibu-ibu gemuk-gemuk. Sama kok weteng kabeh to yuk. Begitu meriahnya suasana takbiran di Indonesia di semua tempat. Bahkan kita mendengar suara takbir dari satu masjid ke masjid yang lainnya. Suaranya syahdu, romantis. Bahkan banyak orang mendengarkan takbiran menangis, apalagi janda baru. Begitu saya ke Mekah, Pak, ternyata nggak ada sama sekali. Akhirnya saya memutuskan keluar kota Mekah. Saya masuk ke Ajiziyah, pusat perkotaan kota Mekah. Nggak ada orang takbiran. Saya datang ke Arafah, ke Jabal Rahmah, nggak ada orang takbiran. Saya datang ke Mina, nggak ada orang takbiran. Ketika kemudian saya bertanya kepada orang Arab, loh, kenapa nggak ada takbiran? Pak, takbirannya besok pagi setelah adzan subuh menjelang sholat id selesai. Jadi kalau Anda kemudian mengatakan, apakah Indonesia ini tidak islami? Lebih islami dibandingkan kota Mekah ketika malam takbiran. Lebih islami. Fakta-fakta lain nyuwun sewu. Kenapa saya bangga jadi orang Indonesia? Anda nggak mungkin menemukan pengajian model haflah seperti ini di Arab Saudi. Satu-satunya model pengajian mereka adalah jawiyah. Jawiyah itu apa? Kajian di sudut-sudut masjid. Maka Bapak Ibu yang belum pernah merasakan ke kota Makkah dan Madinah, saya doakan mudah-mudahan Bapak Ibu segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah cangkem kurang rampung kowe wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Cangkeme kesusu kok. Sehingga kemudian apa? Hari ini kalau ada pihak-pihak yang mengatakan Indonesia itu tidak negara Islam, benar. Tapi Indonesia sudah sangat Islami. Kemudian saya bangga menjadi warga negara Indonesia. Pengajian khusyuk, tahu-tahu bakul es jeruk liwat, itu hanya di Indonesia. Santai banget kayak orang duwe dosa belas. Cah ngendi kowe iki? Nah, maka kemudian hari ini tugas Ansor Banser. Saya melihat adanya pihak-pihak Yang tidak nyaman dengan keberagaman yang ada di Indonesia. Sunnatullah kita berbeda. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail. Dan betapa bersyukurnya saya jadi orang Indonesia, Bu. Saya kemarin dari Doha, Mas. Saya tanya sama orang Doha, penduduk Doha itu aslinya berapa? Cuman 400 ribu, Pak. Penduduk Tulungagung itu berapa? 1 juta lebih. Mereka orang Doha itu penduduk aslinya hanya 400 ribu. Dengan pendatang sekitar 2,7 juta. Dan Anda tahu, Liga Arab itu ada 22 negara. Mereka dipersatukan dengan bahasa yang sama, tetapi tidak mampu hidup di satu negara yang sama. Makanya Liga Arab terpecah sampai 22 negara. Bahasanya sama, tidak bisa hidup di atas satu negara. Coba kita lihat Indonesia. Saya mau tanya sama Bapak Ibu, kira-kira di Indonesia ada berapa bahasa, Bu? Berapa bahasa, Bu? 726 bahasa. Dari ujung Banyuwangi sampai ujung Kulon Jawa, sama-sama orang Jawanya, bahasanya berbeda-beda. Di ujung timur, iki kewan apa meneh? Seru tak emen lho iki. Di ujung timur ada Banyuwangi. Di sana ada bahasa Osing. Kebetulan saya tidak asing dengan Banyuwangi karena saya dulu tirakat di Alas Purwo. Bahasa mereka apa, Pak? Son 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 son. Son sembur esem iki, masio tak udan, jero ati ana suarane ra ana wujude ento jenenge. Banyuwangian. Nyebrang dikit satu kabupaten sudah terpengaruh dengan bahasa Madura, Durma Bu Abu. Saya kemarin baru mengumpulkan 200 gus-gus Madura di tengah laut, nyebrang dari Surabaya ke Madura. Bahasanya sudah beda lagi. Ada orang Madura di sini, Pak? Nggak ada. Bahasanya sudah beda lagi, Madura. Nyebrang dikit, ketemu kota pahlawan, Surabaya. Sama-sama bahasanya, Bu, dialeknya berbeda, agak kasar dikit. Jancok, itu Jawa Timur. Surabaya. Saya kemarin ditanya wartawan pengajian di Tugu Pahlawan, ditanya, "Kok Gus Miftah sering bilang jancok?" Iya, dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Jangan sampai dancuk diaku-aku oleh orang Malaysia. Makanya saya harus melestarikan dengan mengatakan dancuk. Karena semakin sering saya ngomong dancuk, berarti Malaysia tidak berani mengklaim dancuk sebagai miliknya. Loh, saat ini lah Malaysia nopo-nopo diaku toh, Pak. Batik diaku, keris diaku. Terakhir apa, Pak? Reog diaku. Bisa jadi satu saat dancuk juga diaku. Saya pertahankan. Kok Gus Miftah ngomong dancuk fasih? Iya, karena saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Bahkan makhorijul hurufnya pas. Kadang-kadang saya ngomong dancuk, Mas, pakai ikhfa, dancuk. Surabaya 726 bahasa. Ke barat dikit ketemu Jogja Solo, bahasanya halus, orangnya halus kayak saya. Ayo saya kira jenengan ngomong Gus Miftah kasar, aku tak takon, ibu-ibu kali bojone basa napa mboten? Mboten. Kula kali bojo kula basa, Pak, Bu. Ora percaya, Ansor maca WA aku karo bojoku. Saya tak takon ning awakmu, ning HP-mu jenenge bojomu sapa? Oh tergantung, Pak, tergantung berapa tahun pernikahan. Baru menikah bidadariku. Wah. 5 tahun menikah, satpamku. 10 tahun security. 15 tahun Israel. Nah aku ora aku buka-bukaan. Gus Miftah nulis jenenge sapa bojone ning kene. Oh, saiki delok le. Bojoku ning HP jenenge sapa? Diwaca sing banter. Ibu Negara. Oh, Ibu Negara. Sapa ngerti aku jadi presiden ya ta? Kan minimal saya aku presiden para pendosa. Coba aku lah WA karo bojoku, basa apa ora diwaca kuwi. Dahar nopo hari ini? Loh, basa karo bojoku. Lah kowe ketemu bojomu, ya Allah, ayo Pak Madang, ya Allah. Pak pun badok matamu, pun badok. Aku basa, Bro. Wong kula niku matur kali santri mawon kula basa. Kula niku lak kasarnya kula mung gaya mawon, acting mawon. Asline kula halus tak kandhane. Bu. Bu, Bu. Basa mboten? Ngene wae. Umpami jenengan kula ajak ndonga, bar ndonga niki jenengan iso basa karo bojone. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa ki goblok tak kandhani. Kudune jawabane purun. Kula purun jenengan kersa. Mila lan jenengan nyuguh tamu ngoten niku nyuwun sewu monggo Gus dipun kersakaken. Mila kan ora tak ombe soalé dereng dimanggake. Lah, iki cangkeme sapa kok ora? Iki sing ngomong. Oh, tukang kendang. Wong sing nyuguh Ansor kok sing manggake tukang kendang. Monggo dipun kersakaken. Dadi nyuwun sewu, hakikat basa niku mulyake wong liya, mboten mulyake awake dhewe. Dadi lak kula dugi mriki bahasa kula napa? Kula sowan. Aja kowe mbasake, kula alhamdulillah saged rawuh mbahmu. Kula sowan jenengan rawuh. Kula badhe matur, kula badhe ngendikan niku salah. Mila jenengan kula takoni, kersa napa mboten, Bu? Jawabane nggih kula purun. Kersa niku jenengan. Ya wis, ya ndonga bareng-bareng. Bareng ndonga niki ibu-ibu mulih langsung saged basa kalih bojone. Sing lanang mendel mawon. Mengke dongane yen pun rampung jenengan ngaminke sing banter kalih kula. Ibu-ibu ndonga kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-nggon wong ndongane tangane diangkat malah nyangga wangi ngopo ya. Kamu terpesona dengan ketampananku ya? Atau jangan-jangan kamu janda? Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sawangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa, kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang, amin Allahumma. Mau diteni kok seminggu meneh ibu-ibu sumber sambi robyong cangkeme merongos niku berarti mergo ora basa karo bojone. Bu, amin Allahumma. Iya. Yes, ngopi dhisik dan. Ngopi dan ora disuguh. Maklum ora urunan. Ya Allah, Pak Bima sabarane lemune wetenge ya Allah. Aja lemu-lemu dan. Mila lah polisi lah ono program diet. Soalnya polisi pernah membaca survei di rumah sakit Yogyakarta. Ada sebuah survei di rumah sakit yang mengatakan bahwa wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Cilik manuke gede wetenge. Lah wong wetenge gede manuke cilik, Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke. Iki Pak Lurah, ya, manuke gede. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula itu sering ditanya begini, apakah ajaran ngomong basa lah cara Jawa nih? Niku teng Al-Qur'an enten dasare, Gus. Oh, ana banget. Jawa niku Islam banget tak kandhani. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha adza. Perkataan yang baik dan penuh maaf itu lebih disukai oleh Allah daripada sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jenengan matur sing sae karo bojone niku luwih apik tinimbang sedekah ora ikhlas. Kula praktek mawon. Kula niku ajeng telepon, video call, SMS-an, WA kalih bojo kula, ora tau ora basa. Awale bojo kula ora iso basa, padahal tiyang Yogya, kula tiyang Lampung. Mbah kula niku lak Lampung. Nyuwun, bapak kula niku lak Lampung, ning mbah kula Ponorogo. Begitu kula rabi kalih bojo kula ngomongnya kasar nih, sing basa kula. Ayo, Pak Lurah, bojomu basa ora? Ora tenane ra. Nggih abot. Nggih. Ke barat lagi, kita dipertemukan dengan satu daerah Banyumasan, Ngapakiyun. Bahasanya blekuduk, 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 blekuduk. Bahasa Ngapak. Ke barat lagi, ketemu Sunda. Sing lucu, tiyang Ngapak mlebu kampungnya tiyang Sunda. Begitu masuk kampungnya orang Sunda, nyuwun sewu, ngidak telek. Wong Ngapak takon kalih wong Sunda, "Taine siapa ki ya?" Dijawab kalih tiyang Sunda, "Iya mah taina urang." Urang cara wong Ngapak kalih wong Sunda niku lak beda. Cara wong Sunda urang niku orang, cara wong Ngapak urang niku udang. Akhirnya dijawab, "Taine siapa ki ya?" Kalih wong Sunda dijawab, "Iya mah taina urang." Wong Ngapake ngamuk, "Inyong ra percaya, masa taine urang gedene sekiye?" Ke barat lagi, ketemu Jakarta, bahasanya Betawi. Yang pengen saya sampaikan bukan itu, Bapak Ibu. 726 bahasa yang ada di Indonesia. Ternyata apa? Walaupun kita berbeda bahasa, ternyata kita bisa hidup di satu negara yang sama. Namanya Indonesia. Kalau kemudian kita kembali kepada Al-Hujurat, bukan hanya perbedaan bahasa yang ada di Indonesia, tapi juga perbedaan suku, budaya, bahkan agama. Ketika kita berbeda dalam banyak hal, berbeda bahasa, berbeda suku, budaya, agama, maka kerukunan itu menjadi sebuah keniscayaan. Nah, tugas kita bangsa Indonesia hari ini adalah menjaga kerukunan. Makanya nyuwun sewu, setiap akhir Desember niku cah Ansor ya, kula kadang-kadang ki mikir rampung-rampung. Selalu saja Indonesia itu disibukkan dengan perdebatan yang remeh-temeh. Contoh soal hukum mengucapkan selamat Natal. Sing siji haram, sing siji boleh. Bahkan tadi malam, nyuwun sewu, kula niku nyampe Indonesia baru tanggal 22. Tanggal 23 kula langsung mangkat ngaji. Pas Natalan dari Bojonegoro kula teng Madiun. Saya telepon sama teman-teman polisi. Kebetulan Gus Miftah ini AKBP, aku kiainya bapak polisi. Meneng kowe, wis dolanan HP iki cangkemmu iki. Aja HP-an wae to, Ndan. Tak gembosi wetengmu lho, Ndan. Saya telepon begini dan sama kanca-kanca polisi. Pak polisi, Pak tentara. Aku ki seneng banget. Begitu Natalan, polisi, tentara, bahkan Banser jogo gereja. Itu menunjukkan apa? Toleransinya tinggi. Tapi di satu sisi saya itu sedih. Sedih napa, Pak Lurah? Kula niku isin. Ngopo kanca-kanca Kristen Katolik pengen dadi wong apik kelawan sembahyangan ning gereja kudu dikawal polisi, tentara, Banser secara besar-besaran. Ya bangga, toleransinya bagus. Tapi di satu sisi saya ngelus dodo. Kenapa? Mereka beribadah di gereja harus dikawal polisi, tentara, Banser. Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Kalau mereka khawatir dengan keamanannya, berarti logikanya apa? Mereka niku, nyuwun sewu, ora percaya dengan mereka beribadah di gereja bisa nyaman. Makanya butuh dijogo. Kula niku isin maca berita teng Bogor ana wong Kristen duwe omah, sembahyangan ning omah digeruduk orang-orang di sekelilingnya. Di demo. Isin kula napa? Lah, jenengan tindak teng pondok kula, 60% tetangga saya Katolik. Selatan rumah saya pendeta, utara rumah saya kuburan. Dan subhanallah, seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Nyuwun sewu, Pak. Kalau pengajian malam Minggu Pahing seperti besok malam tahun baru di pondok saya, yang hadir jamaahnya seperti ini. Depan rumah pendeta, orang-orang Katolik niku kebak parkir, kebak jamaah yang datang ke pondok saya. Dan mereka mengatakan apa? Monggo Gus, mboten napa-napa. Kita beribadah seperti ini, orang Kristiani nggak ada yang protes. Lah ngopo wong Kristen salat ning omahe dhewe, sembahyang ning omahe dhewe, kok wong Islam dadak gruduk ora trimo? Kulo isin. Ayo, saiki logika terbuka mawon, Mas. Kapan pertama kali Banten jogo gereja? Niku zamane Gus Dur dadi presiden. Yang perintah adalah Gus Dur. Lah kula kali Gus Dur manut, sore napa Gus Dur niku wali. Bahkan wali ke-10. Teng Indonesia niku wong sing ora iso ndelok mripate atine padang mung loro. Siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Jenengan ngerti, Pak, sing digendong oleh si buta dari gua hantu ke sapa? Saiki dadi tukang syuting. Iki saya ning kene. Kok kayak munyuk ding lali. Sehingga nyuwun sewu, awake dhewe itu tersindir dengan keras, Pak. Ngopo kanca-kanca gereja ngibadah Natal njaluk dijogo? Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Coba hebatnya Banser, le, kasus Pasuruan, anggota kita mati meluk bom. Dan lucunya apa? Yang memasang bom diduga wong Islam. Apa awake dhewe iki ra isin? Kita bisa beribadah dengan nyaman. Kenapa mereka tidak bisa beribadah dengan nyaman? Saya bilang begini, Gus, Gus Miftah mengucapkan selamat Natal. Iya, saya mengucapkan selamat Natal. Kalau Gus Miftah mengucapkan selamat Natal nanti kafir. Sopo sing kondo? Gampang men, gara-gara kula ngomong selamat Natal dadi Kristen. Nyatane wingi tanggal 10 November saya mengucapkan selamat Hari Pahlawan. Saya juga tidak menjadi Avenger. Wingi ana bocah jomblo datang ke nikahan mengucapkan selamat menikah. Nyatane jomblo yo ora rabi-rabi. Jadi ora gampang, Pak, awake dhewe dadi kafir niku ora gampang tak kandhani. Mosok Gus Miftah ceramah ning gereja kelingan kali tahun 2021. Begitu keluar dari gereja, Miftah kafir. Kenapa? Ceramah di gereja. Bagaimana Gus dibilang kafir? Enggak masalah. Terus syahadat lagi. Rampung tak? Miftah kafir. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo, saya taruhan wong sakmene mbane. Siapa yang paling banyak mengislamkan, memualafkan orang dari sekian banyak yang hadir? Siapa yang berhasil mengajak orang masuk Islam atau mensyahadatkan orang non-Islam menjadi Islam? Jawabannya mesti Gus Miftah. Jenengan tahu berapa orang yang saya mualafkan atas izin Allah? 230 orang. Kula wingi ngaji teng Prancis, ngaji teng Malang, ana tiyang Prancis video call asisten kula. Dia bilang apa? Sampaikan ke Gus Miftah saya mau menjadi mualaf. Padahal nyuwun saya undang, saya tidak pernah ngajak orang untuk masuk Islam. Pertanyaannya, kenapa orang-orang itu mau masuk Islam, Bu? Ketika mereka kita tanya, jawabannya adalah karena Islamnya Gus Miftah itu asik, enjoy, dan menyenangkan. Sehingga nyuwun sewu, kita jangan menjadi pribadi yang intoleran. Bagi saya orang Kristen itu mitra. Saya mendorong jenengan jadi orang yang baik, taat, soleh. Dengan cara apa? Ibadah ning masjid. Sebagai tetangga saya mendorong orang Kristen untuk menjadi orang Kristen yang baik, taat dan soleh terhadap kekristenannya. Apa bu? Apa nih? Ini horor pengajian ini. Ono ulo. Ono apa cah Banjar? Banjar. Pak Willy, Pak Polisi, ono ulo ya lho Dan. Karena apa? Kalau orang Islam baik, orang Kristen baik, maka Indonesia akan damai. Karena selamanya kita bertetangga. Maka Pak Lurah, kita sampaikan kepada kawan-kawan Kristen, wahai kawan-kawanku Nasrani, berbahagialah dan rayakan Natalmu dengan berbahagia, sebagaimana aku orang Islam merayakan Idul Fitri dengan sukacita. Itulah Indonesia. Bu, pengen boten rahmati Gusti Allah mudhun kagem awake dhewe? Pengen boten jenengan pikantuk rahmati Allah? Ternyata miturut Kanjeng Nabi, cara ngedunke rahmati Gusti Allah kelawan dadi kawula sing rukun. Kula wenehi contoh sing gampang. Kula badhe ngundang jenengan selamatan. Begitu saya datang masuk halaman rumah jenengan, jenengan padu karo bojone. Umpamane kula ajeng sowan Pak Lurah, ajeng kula aturi gendurenan teng omah kula. Begitu kula teko halaman omahe Pak Lurah, Pak Lurah nembe padu kali bojone, dionek-onekke kali bojone. Kowe karo bojomu wani apa ora, Pak Lurah? Luwih galak jenengan apa bojone? Ah, masih ora mungkin galak kowe rupamu. Sak gagah-gagah wong lanang gini mesti kalah karo wong wedok. Mbok Pak Polisi, Pak Willy lho, wetenge gede. Ketemu bojone, iki aku ya heeh. Sak pinter-pintere kiai ini diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Contone, kowe ngomong aku tak ajar. Kula niku jarang padu, jarang gelut. Soalnya napa? Kula jarang ning omah. Kula niku mangkat pengen ngaji tanggal 23, mulai sok tanggal 30 langsung kula mangkat teng Jakarta. Jadi urip kula niku alhamdulillah, Bu, napa-napa cukup, kurangnya mung siji, kelon. Nambah mbahmu ngawur. Jangan-jangan mbok nak mbok rabi melih Gusti yang Tulungagung, sorry Mas. Saya tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Mau didelok bojoku modar aku. Piye carane dadi wong sing lan sing rukun? Ayo selawatan dhisik ben ramungan mangan aja aku. Ayo le selawatan le. Mbak apa yang penyanyi? Rondo. Oh dereng. Ayo le. Bapak Ibu ngersake lagu nopo? Jero lagu nopo? Mangku Purel? Mbak E sana ibu-ibu minta lagu apa, Bu? Coba Mangku Purel matamu sih. Masa yo kene ngerti Mangku Purel barang iki. Mangku Purel. Ya apa ini? Nganjel lagu apa nih? Joko Tingkir? Joko Tingkir versi selawat. Yes, versi ini Gus Miftah. Ya. Kalau niki mungkin ngaji sing kedua teng Bundi Dua. Kauman, mungkin bintang tamu ini Cak Percil. Percil niku lak bocah kula. Di demo gara-gara nyanyi lagu Joko Tingkir. Percil nangis telepon kula, "Bah, kula diundang-undangke gara-gara lagu Joko Tingkir." Lah ngopo le? Katanya lagu Joko Tingkir menghina Joko Tingkir. Sing kandha sapa? Ora. Saiki menghinane teng pundi? Jadi delok alon-alon. Joko Tingkir ngombe dawet. Salahe teng pundi? Salahe teng pundi? Napa ngombe dawet niku salah? Ora. Soale zaman Joko Tingkir iki anane mung telu le. Kopi, degan karo dawet. Dadi lah Joko Tingkir ngombe dawet kuwi wajar. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba. Kuwi salah. Soalnya zaman Joko Tingkir urung ana boba. Lah Pak Lurah ngerti boba takon ngancane iki lho. Lurah desa. Boba ora ngerti iki. Takon lurah, boba ki apa? Kita Pak Lurah kurang minum, pakai Pokari Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Ki baru iki lho pengajian lurah takon, boba iki apa? Bobok barang. Ora gaul blas lurah iki. Nah, semoga-moga Pak Lurah panjang umur. Wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin. Pun kok Joko Tingkir. Ngombe dawet yo ora apa-apa. Awakmu ten ke Purworejo apa ora? Lah jenengan tindak Purworejo ngulon meneh ning Kebumen, kuwi ngliwati jembatan. Ana bakul dawet. Jenenge Dawet Ireng Jembatan Butuh. Karo bakule disingkat, monggo pinarak teng Dawet Ireng Jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan Butuh. Loh, Pak Lurah, Jembatan Butuh disingkat dadi Jembatan Butuh. Ora wani aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, senajan kula gerok watuk selawatan kok. Betul HP napa mboten? Jal HP-ne diuripke. Tak delok wong kene HP-ne kaya ngopo. Ala-ala kayak flash redup mesti cross. Mungkin mawon sing lagune wong NU mawon mungkin nganggo HP saiki ora usah. Saiki seneng-seneng dhisik. HP-ne mungkin mawon lagune wong NU. Sallu ala Nabi Muhammad. Kuwi ikine melodine tok awakmu, aja original. Aja kaya penyanyi dangdut. Ya, aku kiai kudu genggek ya. Mbak ngiringi nganggo mic. Caramu nyekel mic piye ndelok? Wah, kula niku mbedake rondo karo gadis cukup dari carane nyekel mic. Lah gadis biasanya ngoten iki, masih zizi. Bae kae le ngene le. Rondo nyekel mic kok ngene iki. Ya ngene lho, Nduk. Pak Lurah nyekel mic pripun Pak Lurah? Tangan loro iki. Ya Allah. Selawatan ke. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah. Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna bi Bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo tekadkan, iparkan hati demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna bibis wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Iki ngene wae dadi pas aku siir awakmu kendange tok wae. Ben cetha. Aku pengen garape muslimat, fatayat, ansor, ora bilih. Wis rapi wo iki lho Gusti Allah ki adil, rupa kaya ngene payu. Gitu sih. Lho, tak anake Nabi Adam malah keren lho. Lah sing lanang kuwi ganteng, sing wedok elek. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu. Kan rupamu nganu, Gus. Berarti bojomu ayu. Amin Allahumma amin. Kan orang ganteng berarti bojone. Oh ayu bojone Pak Lurah. Bojone Pak Lurah sing pundi? Ora mangkat. Oh ziarah, wah bojone Pak Lurah ziarah. Ning ngarep makam donga muga-muga bojoku Pak Lurah rapi meneh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Jalan-jalan di pada. Kowe jomblo? Kowe jomblo? Oh ya wis, iki kowe dhisik lah no. Lele. Wis sangone rung? Heh? Sangone rung? Urung. Ah, kowe wis lunas. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya sini garape aku dhewe dhisik wae, tak ono. Kan wong kene seneng. Dolan ning sawah adus ning kali. Ayo. Ngene lho. Iki jomblo tenan kita iki. Ya wis saiki iki dhisik wae. Sego liwet kurang uyah, sego liwet lawuhe jlantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten. Pacar mawon jomblo mboten gadah. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana Habibis wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil Badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana Habibis wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, makan jagung minum kelapa. Mari ngaji dan bersolawat dari Tulung Agung untuk Indonesia, Agung untuk Indonesia. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sing rawuh enten Fatayat mboten? Nggih Fatayat apa? Muslimat enten apa mboten? Enten? Enten. Sego berkat rasane nikmat. Sing ngongkon sapa menengan di sini? Ora disangoni yang kaya. Sego gandum, apa mau? Kok sego gandum? Sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda Fatayat karo Muslimat, Fatayat parfum, Muslimat balsem. Wah, apa ora? Cocok, cocok. Apa meneh sing digarapi? Oh, Pak Lurah durung. Wis. Apa tujuannya mau? Ndasmu mikir ora ketok iki lho. Sambirobyong ngundang Gus Miftah, Pak Lurah lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Sing lurahe matane. Yes, ganti ibu-ibu sing ngarep iki. Pengajian ngarepe kiai tungkake selonjor. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek. Wes, selawat ibu iki. Buah belimbing, buah pisang, rai glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Saiki sing Banser, Ansor, sing rung bojo. Beli bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mung dianggep. Semarang kaline budek, sing disayang matane, sing disayang matane. Sholawat, sholatullah salam Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil Badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Wes, ngomong semangat. Saiki HP ini pakai lagu wong NU, lagu kebangsaane wong NU. HP ini durip kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing ibu-ibu ra duwe HP cangkeme merenges wae ya. Ayo diangkat HP ini. Ayo Gus, anak buahmu Gus. Hei, Bu, HP-mu ndi? Semuanya HP-nya diangkat. Pengen dulu aku. Ayo sing ngangkat HP kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat HP kancane Samsudin. Oh, tenan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, iki lampune pateni. Lah reso, lah lampune ra mati ya lurahe pateni wae. Semuanya diangkat. Mriko pundi Gus? Mriko. Nah, ya, mungkin dibayangke ngalor riyen nggih. Sholli wa salim daiman. Kurang banter sholli wa salim daiman. Ayo musiknya melodi dulu. Wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man, bareng-bareng sholli. Ayo dok. Sholli wa sallim daiman. Ayo dok diwangi, mantuk aku dok. Saben malam Jumat ahli kubur Tangisan. Sholli iman malamaka. Sholli wal ali wal ashabi. Kebacut temenan ger anak turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam, bakal taring kesi donyaku sing. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi. Musiknya berhenti, jamaah sing banter bareng-bareng. Sholli Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula niku gadah kiai bola bali munggah kaji umroh. Niku ternyata amalane mung siji Pak Lurah. Sholawat. Mila jenengan ngersake bola bali mangkat kaji, mang tambahi anggene sholawat. Lan jenengan tidak teng pondok kula, ketemu bojo kula mang takon. Sedina bojo kula sholawat ping pinten? Minimal ping 20.000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jenengan saderenge sare minimal maca ping 1000, ora ngasi 30 menit rampung. Bojo kula niku 20.000 Pak Lurah. Tak keloni iki lho selawatan. Ayo Bun kelon sallallahu ala Muhammad. Enak Bun. Heeh. Lah bojone Pak Lurah takoni, enak Bu kelon, kamu nanya. Lho Pak Lurah takon meneh, kamu nanya iki apa? Nah jane Pak Lurah. Lah sing ngaji meten kok takon buba iki apa? Berarti Pak Lurah niki tiange lugu tur apik, dongake muga-muga lurahe mlebu surga dhisik dhewe, amin. Mangkat bar pengajian. Wedi kula jenenge. Ora Pak Lurah. Pak Lurah jenengan tak kandhani iki. Insyaallah jenengan sregep ngaji gabung Ansor insyaallah selamat. Ansor-ansor selamat. Pokoknya lu kula iki niteni, kok ana lurah kecekel polisi, iki biasanya dosane mung siji, nguntal dana desa lah. Muga-muga lurah mriki selamat, amin. Santai wae Pak Lurah, rasah wedi Pak Lurah. Nah, saiki tugase Ansor pripun? Tugase Banser, tugase wong NU pripun? Supaya menjaga kerukunan umat yang ada di Indonesia. Bapak Ibu rahimakumullah. Yang pertama saya pengen menyemangati konco-konco Ansor. Le, konco-koncoku Ansor, sahabat-sahabatku kowe cah nom padha karo aku. Kan kita seumuran. Kira-kira Gus Miftah umure pinten? 51 mbahmu. Wah, aku tua banget. Pak Lurah yuswane pinten Pak Lurah? 45. Berarti Pak Lurah luwih tuwa saka kula. Tapi santai mawon Pak Lurah. Mati niku serate ra kudu tuwa. Mati niku syarate ra kudu lara. Mila senajan Pak Lurah luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Pak Lurah, bisa jadi yang mati Pak Lurah dulu. Lurah langsung bisik-bisik karo tengene. Salah ngundang kiai. Kanca-kanca ngene lho ya, tak kandhani. Ini problem kita di NU. Di kalangan anak muda seperti kita, terutama sing awakmu anake kiai. Kula matur tenanan iki. Dipun ngendikaken ngeten, wasyarrul alamina dzawul humuli fa idza fakhartahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah ketika ada orang hebat di hadapan matanya, dia mengatakan mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang wong iki. Padahal nyuwun sewu, di saat dia berkata seperti itu dia bukan siapa-siapa. Jadi sing diandalke sinten? Mbah-mbah nih. Mbahku mbiyen hebat. Sementara dia di saat berkata seperti itu, dia tidak punya kemampuan, dia tidak punya kompetensi, dia tidak punya prestasi. Tapi mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang cah iki. Generasi yang hebat itu sinten? Generasi wa khairun nasi dzu hasabin qadimin aqama li nafsihi hasban jadida. Ini baru top. Orang yang memiliki nenek moyang wong tua mbah sing apik, tapi dia bisa berdiri sendiri tanpa harus mengandalkan mbah-mbahnya biyen. Kuwi baru top le. Mila aku paling benci lah ngomong nasab le. Aku isin lah takoni nasab. Soalnya apa? Oh berarti Gus Miftah nasabnya elek. Engko dhisik. Lah hitung-hitungan nasab, aku sampai mbahku nomor 18 aku apal. Miftah Maulana Habibur Rahman. Ngopo meneh? Kok horor temen tuh pengajian ini? Oh kesuting raine ngantuk ngono to? Oh pinter gitu Kang, tukange sapa iki mau? Cindy Gendong si buta dari ku hantu iki mau. Kowe pinter le, lah sing delongop cangkeme duwe iki di zoom le sop. Nggih pun dari kita ngene. Senajan to kula iki isin Gus, lah ngomong nasab. Miftah Maulana Habibur Rahman, duwe bapak namanya Kiai Muhammad Muradi teng Lampung. Duwe bapak namanya Muhammad Usman, duwe bapak namanya Muhammad Boniran, duwe bapak namanya Kiai Jalal Iman, duwe bapak namanya Kiai Naryo Karyonawi, duwe ibu jenenge Nyai Madarum. Apa meneh? Kok geting aku? Tukang syutingnya tak kuwekre lho sing iki. Kowe iki lho. Iya aja sering-sering. Nomor piro iki mau pisan? Lali meneh aku, ulangi meneh. Wah sampai selamanya tak ajar lho. Hitung lagi hitung. Miftah Maulana Habibur Rahman, Muhammad Muradi, Kiai Muhammad Usman, Muhammad Boniran, Kiai Jalal Iman, Kiai Karyonawi, Nyai Madarum, Kiai Ilyas, Muhammad Besari, makame teng Ponorogo. Awakmu tau ning Tegalsari Ponorogo. Ana kiai makame wali ning gone Muhammad Besari niku mbah kula nomor 9. Muhammad Besari duwe bapak namine Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namine Kiai Abdullah Mursad, makame ning Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang. Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang. Pangeran Demang duwe bapak namine Ratu Jekulo. Munggah meneh duwe bapak namine Sultan Trenggono, Raden Patah, munggah sampai Prabu Brawijaya. Saniki lak ngomong nasab, bu gagah aku Pak. Tapi kula isin, isine napa? Mbah kula Muhammad Besari duwe anak 9, nomor 7 namine Kiai Ilyas, duwe anak 3, salah satu anaknya namanya Hasan Besari. Muridnya sinten nih? Hasan Besari duwe murid namine Abdul Hamid. Abdul Hamid itu nama komplitnya sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Ana sing hafal tak dhuwit 1 juta. Lah kula napa ngomongke nasab isin? Mbahku duwe murid kelasé kaya kan nyuwun sewu kaya Pangeran Diponegoro, duwe murid kaya Rangga Warsita, muridé Gus Miftah purel begenggek lonte. Kan aku malu. Senajan to mboten kathah tiyang sing saged kaya kula. Lah kula takoni Gus, awak teng UIN wau, teng UIN Tulungagung. Kenapa Gus Miftah harus dakwah di sana? Kula jawab. Dalile ngeten. Kulla syai'in idza kasura rahusa ilal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Berarti nopo? Adab niku semakin oke semakin larang. Lah jenengan pengen dadi wong larang gampang, dadi wong sing sithik. Barang niku yen titik longko, yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah, sing ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai larang kok kiai lonte, goblok wong iki kok piye to yo? Ngawur. Gus Miftah kiai lonte. Kiai larang. Larang iki lak ning kono li. Lah ning Sambi Robyong ya ngerti dhewe murah dinyang. Untung ana cara rantau Korea. Kalau Ansor ya ora mungkin, Ansor ora duwe duit to. Lah kula wani branding larang, Gus. Terutama di pengusaha, di pejabat. Kula sampai diaturke kali Gus Kausar teng daleme Yaidah Ploso. Rampung hall Ploso kula disowanke Gus Kausar teng daleme Yaidah. Abah Yai, Gus Miftah niki lak teng pejabat, teng pengusaha. Dadi kiai paling larang sak Indonesia. Ngono le, nggih. Pripun dawuhe Mbah Kiai? Jawabe Mbah Yai Din napa? Kudu ana kiai sing modele kaya Gus Miftah. Kula nyuwun sewu, Pak. Kenapa kula teng pejabat, teng pengusaha BUMN niku kondang larang? Saya pengen menginspirasi anak-anak santri Nahdlatul Ulama bahwa wong NU itu bisa bersaing di kalangan atas. Awalnya napa, Bu? Supaya jenengan mantep mondoki anake teng pondok pesantren, Gus. Kula diundang pejabat pengusaha batu bara. Kon ngaji sak jam. Sing ngancani kula penyanyi dangdut, nyanyi limang lagu. Rampung ngaji, rampung dangdutan. Penyanyi dangdut diamplopi 150 juta. Kiai sing ngaji sak jam lebih disangoni 75 juta. Sangune kula balekke. Pak pejabat kula rasa disangoni mawon. Lah napa, Gus? Jenengan ki lucu. Penyanyi dangdut nyanyi 5 lagu mung buka titik jos. 150 juta. Lah kiai sing kon bangun moralitas bangsa dandani akhlak mok sangoni separone. Kula matur, kalau begini caranya nyuwun sewu. Anak-anak Indonesia semuanya bercita-cita pengen jadi artis dangdut, ora ono sing gelem dadi kiai. Soale artis dangdut luwih diajeni tinimbang kiai. Aku wani le ning pejabat. Akhirnya nopo? Pejabatnya mikir, mlebu kamar kula diceluk, nggih Gus ngapunten kula sing salah. Apa yang terjadi? Subhanallah. Mulih artis dangdut nggawa 150 juta, Gus Miftah 200 juta. Lho kudu wani, Pak. Saya juga punya konsep waktu ngurusi wong miskin, fakir miskin, anak yatim piatu, pondok kula gratis ke kabeh. Subsidi silang. Loh, nih, kowe jek kelingan lah video pidatone Gus Miftah sama Pak Presiden Jokowi, Investori Daily Summit 2022. 1 bulan yang lalu, Bu, diundang di JCC. Niku mboten acara pengajian, tapi pertemuan investor dunia di hadapan presiden, para menteri, pengusaha dalam dan luar negeri. Sing ceramah Gus Miftah 7 menit ceramah di hadapan Jokowi, Pak Presiden. Ngaji 7 menit Pak Lurah. Mulai sangoni pira Pak Lurah? 150 juta. Lah ning Sambi Robyong. Murah karepe suwe. Jamaah yo ngono, ana kotak infak yo ora nyemplungi. Saya takon lan jenengan nggo dompet. Dompete ana 100.000, 50.000, 1.000. Ana kotak infak, sing mau cemplungi 100.000 apa 1.000? 1.000 Pak Lurah. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong-ngomong munyuk tak keklek. Berarti tantangannya ke depan apa? Tantangan anak muda Nahdlatul Ulama hari ini semakin besar, semakin berat. Maka ketika menjadi pemuda NU, dia harus mengatakan innal fata mayakuluha anada. Pemuda itu yang mengatakan ini loh saya. Laisal fata mayakulu kana abi. Bukanlah pemuda yang mengatakan ini loh bapak saya. Aku ikon mulai neng Lampung le, ngurusi pondok pesantrennya keluargaku neng Lampung. Saya nggak mau, Bu. Saya nggak mau terbayang-bayang atas nama keluarga saya. Kudu madeg dhewe. Mila nyuwun sewu. Kalau anak muda NU hari ini mau berkembang, ayo le, jadi anak muda yang kreatif. Mila jenengan lihat awal pandemi 2020. 2020 kayak. Saya banyak ada acara tawaran TV, semuanya saya tolak. Guru saya dari Pekalongan, Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Beliau mengatakan apa? Le, lah kowe oleh tawaran TV, kuwi jikuken. Lah napa, Mbah? Lah saiki bocah NU ora gelem ning TV. TV-TV kae dikuasai karo Wahabi. Lah kowe ora gelem ngaji ning kanca-kanca artis, artis-artis kae golek guru ya gurune Wahabi. Mila kowe kudu ngaji karo artis. Akhirnya kula nggawe acara teng TV, MNC Group, ngobrol bareng Gus Miftah. Kula saniki duwe acara anyar teng BTV. BTV niku dulu Berita Satu, sekarang jadi BTV nasional. Jalan Dakwah Gus Miftah. Efeknya apa? Anak NU mulai dikenal di kalangan para artis. Mila jenengan rasah kaget lah artis-artis niku rabi biasanya yang memberikan nasihat Gus Miftah. Anang Ashanty, Gus Miftah. Atta Aurel rabi, Gus Miftah. Deddy Corbuzier Sabrina, Gus Miftah. Via Valen, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Lesti Kejora Rizky Billar, bukan Gus Miftah. Ora, ora, yakin. Lah Rizky Billar, Lesti Kejora niku jamaah saya, iya. Tapi pas nasihat pernikahan bukan saya. Tapi lucune napa sing duwe masalah Lesti karo Rizky sing cerewet wong Tulungagung ta. Lah wong sing laporke Lesti, sing dilaporke ya bojone Lesti, sing nyabut Lesti, kok sing sewot awakmu. Mila ana peribahasa napa sing nglakoni adem ayem, sing nonton kakean cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe ijo. Iki sing ijo iki. Oh, kae. Sing jilbabe pink insyaallah luwih parah. Artinya apa? Ini ada keberanian, Mas, ngambil resiko. Orang optimis itu siapa? Orang yang melihat peluang dari masalah. Tantangan menjadi peluang. Akhirnya konco-konco artis yang dulu banyak ngaji ke Wahabi, Pak, sekarang sedikit-sedikit udah ngaji ke Nahdlatul Ulama. Contoh, meninggalnya Dorce Gamalama. Viral. Kenapa? Karena Dorce wasiat pengen dimakamkan secara perempuan. Padahal Dorce niku asline lanang. Dorce niku lanang, Pak. Namanya Dedi sinten lali kula. Akhirnya apa? Wartawan-wartawan kados hot case, selebriti, selebritas silit niku takon kula. Singkat cerita iki lho, setajam silit ya. Takon kula ngeten, Gus, bagaimana dengan wasiat Dorce Gamalama yang pengen meninggal dimakamkan secara perempuan? Sing ditakoni wong NU, Pak. Lah mbiyen mesti Wahabi, Pak. Jawaban saya apa? Annasu yamutuna ala ma asu wa yub'asuna ala ma matu. Manusia itu akan dimatikan sebagaimana dia hidup. Artinya apa? Dulu Dorce lahir laki-laki, berarti kalau mati harus dimakamkan secara laki-laki. Alhamdulillah keluarganya manut nih. Saya ditanya sama wartawan, emangnya nopo beda, Gus? Mati ini wong lanang karo wong wedok, yo beda. Kain kafane, lanang karo wedok beda. Luwih kandel wong lanang napa wong wedok, Bu? Wedok. Coba Ansor lihatlah, perempuan sudah mati saja masih boros tak adanya. Kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila saiki urip luwih boros wong wedok niku lumrah, mati mau wong wedok niku boros. Mila lawon jenengan tindak pengajian mriki jam 7, kira-kira dandane jam 3 tak ada. Beda karo Pak Lurah, simpel sederhana. Kopiah siji, baju siji, sarung siji, bahkan mungkin rasempakan. Ora percaya, bukan. Cara sholat jenazah isim domire beda. Lah sing mati lanang hada, sing wedok hadihi, beda meneh. Cara ndongake beda. Lah wong lanang mati Allahumma fir Lahu. Wong wedok mati Allahumma fir laha. Lanang hu wedok ha. Banci hu ha. Ini artinya apa? Gus Miftah melihat peluang dari sebuah tantangan. Dulu nggak ada yang berani. Makanya kritikan saya nopo Gus. Salah wong NU itu siji. Selalu saja wong NU itu rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Sehingga mengubiek wae. Dulu Gus Miftah ceramah di gereja niku sing ngonek-ngonek iki mboten namung wong Wahabi, termasuk wong NU. Ternyata nyuwun sewu, begitu saya lihat masalahnya apa? Bukan masalah beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Iku Pak. Sehingga kemudian apa? Saya lompat keluar. Wes, aku rasa ngurusi wong NU ora apa-apa. Tak ngaji keluar NU supaya orang-orang luar NU kenal dengan NU. Alhamdulillah, saat ini kula di pengajian rutin konco-konco artis teng Tower 99 bersama juragan MS Glow Mas Gilang. Karena kebetulan saya brand ambassador MS Glow. Glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang gulung komeng. Glowing Gus. Saya takoni karo konco, Gus ada nggak kriteria suami jahat? Ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Kuwi wong lanang rungokno. Nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Betul? Tenan. Piye-piye sing tak belani wong wedok mergo aku ora seneng karo wong lanang. Ingat Gus, perempuan itu suci seperti sajadah, karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Maka bagi Pak Lurah semakin banyak sajadah semakin baik. Betul Pak Lurah? Pak Lurah garwane pinten Pak Lurah? Setunggal. Bener Pak Lurah nggih? Tenane Pak Lurah. Nah, sehingga saat ini kula ndek kanca-kanca artis pengajian nih. Artisku kan jamaahku keren-keren nih. Raffi Ahmad, Atta Aurel, kemudian saya sing akeh janda malah. Wah, Aura Kasih, wah, Celine Evangelista, wah, Nikita Mirzani, wah, sing paling anyar, idolane Pak Lurah, Lucinta Luna. Ketoke wayu, bahasan tak rangkul, busine metu. Artinya apa? Tantangan kita ke depan Nahdlatul Ulama itu semakin besar. Metodologi dakwah semakin berkembang. Undang-undangnya mung siji le, al-muhafadzatu al qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Kalau Gus Miftah lebih baru lagi, wal akhdu bil ajdadil aslah, yang terbaru. Jadi nyuwun sewu, saya banyak mendapatkan tawaran dari kampus untuk diberi gelar doktor honoris causa. Karena dianggap pola dakwanya Gus Miftah niku beda. Ana lonte diurusi, begenggek diopeni, purel dipangku. Tegese diajak ngaji ngoten. Wong mabuk ya tak openi. Ini tantangan dakwah kita ke depan dalam rangka menjaga ahlus sunnah wal jamaah. Karena bagaimanapun metode dakwah harus berkembang. Mila sing kendele. Zaman Nabi khatibun nas biqadri uqulihin. Kanjeng Nabi mengandalkan retorika dalam berdakwah, komunikasi yang baik. Zaman sahabat tidak lagi bilisan. Zaman Kanjeng Nabi bilisan, zaman sahabat napa? Bil tulisan ini bahasa apa lali malah aku. Bil tulisan. Ora. Kok malah lali aku dulu awakmu. Gara-gara dulu Pak Lurah malah blank lho utekku. Zaman Nabi bilisan dengan tulisan. Zaman para sahabat apa? Mulai dengan tulisan. Zaman wali bisa kofah budaya. Milo memperkenalkan ajaran agama dengan menggunakan tradisi-tradisi dan budaya. Dimunculkan lagu-lagu yang membuat orang kenal dengan Islam. Ngandani pejabat kaya Pak Lurah supaya orang korupsi. Wali Songo ora perlu maca kitab bab korupsi, tapi hanya gawe lagu judulnya Gundul-Gundul Pacul. Mila sesuk Pak Lurah sambutan nih, acara selanjutnya sambutan dari Pak Lurah. Waktu dan tempat dipersilakan. Pak Lurah munggah panggung diiringi lagu Gundul Gundul Pacul Cul. Ngajarke babakan toharoh cukup nganggo lagu sluku-sluku bathok. Ngajarke lagu nyuwun sewu tentang kematian cukup nganggo lagu turi-turi putih. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung, sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Lah besok cah Ansor pengen ra takoni karo malaikat mungkar nakir gampang. Kowe mati kain kafan rupane ijo. Ora takoni karo mungkar nakir, soalnya apa dikira lontong. Lah kula mun gadah cita-cita Pak, sesuk aku mati takoni mungkar nakir, man rabbuka? Kula jawab, kamu nanya. Iya pun cangkemku ora malaikat, cangkemmu Miftah. Bisa kok Pak. Hari ini pola dakwah kita apa? Bil medsos. Mila Ansor kudu wani duwe gerakan li, dakwah bil medsos. Kemarin ada survei di NU Kreatif, Instagramnya NU Kreatif. Berapa follower kiai-kiai Nahdlatul Ulama? Ternyata begitu disurvei sing paling kathah nomor 1 kiai NU follower Instagramnya sinten? Gus Miftah. Follower Instagram kula luwih akeh tinimbang follower Instagram Nahdlatul Ulama. Sementara kelompok sebelah nih followernya banyak-banyak. Bu, jenengan kagungan TikTok. Umpama duwe TikTok, mbok yo sing di-follow niku tagar-tagar kiai-kiai NU. Ibu-ibu duwe Instagram, follow kiai-kiai NU. Fungsimu medsos ki apa? Malah dienggo curhat. Duwe Facebook dienggo curhat. Bojone Pak Lurah jam 10 bengi nulis status Facebook, aku kedinginan nih. Dikomentari karo tukang kendang, tak kancani po. Awake dhewe niku seneng Pak Lurah ngumbar aib teng Facebook, teng media sosial sing ora penting-penting. Ini masalah. Kudune sing di-follow niku nuwun sewu, akun-akun seperti Gus Baha, akun-akun seperti Kiai Said, Kiai Mustamar. Niku dieloni. Sing manane mung Lucinta Luna, Gisel. Sapa mana sing keren saiki? Sing ayu ki sapa saiki Pak Lurah? Walah gayane Pak Lurah ngapunten rupamu isin-isin Pak Lurah, Pak Lurah. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Pak Lurah gadah nopo? Gadah Instagram? Mboten gadah. Facebook? Oh punya. Aku bener dugaan kuwi. Lah Instagram cah nom Bu. Lah Facebook wong tuwa, modele kaya Pak Lurah ngoten iki. Ini tantangan dakwah Nahdlatul Ulama ke depan. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, umpama jenengan seneng karo YouTube, seneng karo Instagram, seneng karo TikTok, ikutilah pendapat kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Didorong anak-anakmu supaya menjadi pemimpin-pemimpin Nahdlatul Ulama di masa depan. 10 tahun lagi, 20 tahun lagi akan ada orang yang lebih viral dibandingkan Gus Miftah dari Tulungagung. Amin. Wani le. Viral karena prestasi, bukan sensasi. Saya kira viral karena sensasi gampang Bu. Kulo tahun delok ning TikTok bocah nganggo jilbab, kotange dibuka di syuting. Hai guys. Nganuku gede guys. Akhirnya mau kecekel polisi. Saat ini napa-napa gampang Bu. Lah ngomong titik saiki viral Pak. Begitu sulit lupakan silit, ngono ya viral. Akhirnya Bapak Ibu sudah jam 12:30. Saya harus berpindah ke kampung sebelah. Terus mbahmu murah ya dinyang. Lah yo kan rakat mau lho. Iki pengajian meh bubar mbek nyuwun pangapunten Gus, mohon izin nanti untuk dipandu pelaksanaan kotak keliling untuk dana sosial gerakan. Ora kat mau lho, meh bubar njaluk. Iki jadi ngundang aku kon ngaji apa kon ngemis. Ayo siap-siap ora pagi, kowe nyanyi nduk. Aku tak ngopi. Iki sapa iki? Ora Anas Madura to. Niki sampeyan niki Gus Madura niki, Gus. Pak Anas. Status jomblo. Ayo do selawatan. Ranas penyanyi ini mending lho Mas Anas ya. Iki Gus Madura nih. Ayo. Do selawatan. Kotak infaknya mana? Mau coba tinggi rugi sok, kasih itu weh. Terserah. Pundi kotak infaknya? Landi. Oi, kotak Indonesia cepat. Iki tinggal apa danane le? Gerakan sosial, nyawa tak sumbang aku 50 euro. Wow, padha piro ya? 800.000 lumayan lah. Aku ora duwe rupiah soalnya. Wis nganu dolar wae. Ana ora dolar nyawa $100. Niki 1.400.000. Ndi panitiane? Wis ngaji murah ki ini dirampok. Ayo dah selawatan dok. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini panitiane ya. Iki jaluki kabeh, iki jaluki kabeh Pak Lurah barang iki. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.